Tenan to, umpama uripe ora ana njelu. Tenan. Asli tenan, suarane ungkul tenan. Ayo lanjut Dwi. Wis to engko tak kei opahe gantine tandur telung kesuk. Ayo Mbak Dwi, aku seneng suarane sampean asli, ungkul tenan suarane Pak. سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. Paringi sarung paringi. Halo? Waktu gawe anak kok waktu gawe anak. Kuping kok error. Waktu kanggo anak iki ra ono saiki. Perkara ribut. Bleber-bleber nek golek donya. Maksudku ngono. Wong tuwa gek biyane anak ape turu dikeloni ambek dicerita-ceritani apa, ditutur-tuturi apa. Sik eling to ora sampean? Sampean saiki nek ape turu ngeloni anak atau ngeloni HP? Gek biyen anak ki yo wayah ngaji ngono nek sik urung mulai. Bukane yo nyenting-nyenting nek golek iki nondi anakku ki wayah ngaji kok urung mulai. Anak sik dolanan kae, ayo wayah ngaji kae. Candak tuh dusine ngomah dindit terono langgar. Gek biyen ngono maghrib nang anak urung tok omahe bingung nek goleki anake. Anak urung salat deh, iki wis wayahe salat urung ayo salat. Wong tua gek biyen ngono. Saiki ora kok. Yo ngono bantahe. Sing sepo-sepo lho sampean sik eling. Ibu biyen ki anak wis to ora petal karo awake nek ibu zaman biyen. Apa maneh anak sik bayi kae. Ora petal karo awake, turu dikeloni. Ya apa-apa digendong. Nek lungguh ya dipangku. Adang ya karo gendong anak, nyapu karo gendong anak, umbah-umbah karo gendong anak. Ibu zaman biyen apa maneh anake lara, wis didekep terus. Ora medun kok gendongan, mbek dipok-pok kae. Anake sakit ya nak ya. Anak bagus. Anak bagus. Padahal anak yo ireng korengen ngono kuwi. Anak bagus. Lha iki aja mbok anggap sepele lho. Anak ya apa-apa didekap sama ibunya, digendong, turu dikeloni. Lah ini dada anak itu selalu nempel ke dada ibunya. Jantung dan hati anak menyatu dengan ibunya. Iki pembentukan karakter, mentransfer energi positif, mentransfer modal akhlakul karimah. Aja disepelekno gendong anak niku, Bu. Lah wong tuwa saiki do ora gelem gendong anak. Anak sik bayi mau gendong kok disuruh nganggo gledekan kaya kirek lho. Guk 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 guk. Engko nek nomah kok kon gendong ya moh, wong anak dikekno bandulan. Disurung ngene, dir ngene. Anake wis moncat, macet, buane tiktokan. Kon nek mandeg disurung neh, dul ngene. Buane tiktokan. Saiki modele ngono. Enten mboten sing ngoten niku? Enak. Kudunge coklat wonge. Apa ngombe kok larang ngenteni mbok kongkon. Ngerayu ben aku suwe ngono to. Lah wis aku nggawa jam wis ana ukurane. Tenan Bu, perhatian ke anak itu kurang. Saiki anak sik bayi wis domoh ngemong kok bukane. Mulane saiki wis mulai akeh tempat penitipan anak. Lah terus maneh, aku ki sing gregeten ambek wong-wong ya apa to?
Anak ki nek urusan ngaji ki ra patek dipeno ambek wong-wong, dianggap ra patek penting. Kaya-kaya wis ngaji karepem, ra ngaji karepem, pinter mbok nggo dhewe. Tapi nek sekolah umum mbok penting-pentingno. Sepurane sik aja mbantah sik. Anak ki nek wayang ngaji no TPQ, no madrasah diniyah kaya ra patek diuber-uber. Mestine bar TPQ munggahe madrasah diniyah. Kuwi penting kuwi ben ngerti fikih anak sampean ben ngerti ibadah. Saiki ra patek diopeni kok ambek wong tuwa. Nek anake sekolah lagi playgroup TK, buane masya Allah. Apa ngetero anake ku isuk wis wadus resi mlebu kamar ambek total tutul. Ces nganggo parfum, anake diterno no sekolahan. Tekan sekolahan anake mlebu kelas, Bu Aning gawe kelas dhewe nang njaba. Sing ngomong betul wi ratune wi. Tunggoni sampai bar antar jemput terus. Lah nek ngaji kok ora patek mbok openi. Bayar ya ngono. Nek ning sekolahan-sekolahan kae ya ora wani nunggak. Nek ngaji no TPQ padahal murah lho. Nunggak sampai 6 wulan. Lho kuwi gelange 3, kalunge gedhe wonge. Bayar TPQ nunggak 6 wulan. Enek. Iki katur RT 7 omahe madhep ngidul. Kok katur terus wong ngajine ora ana Jepang kok. Mosok ape nggih contoh wong kanor kadoan. Halo? Kok iso halah iki le? Ya wis Bu, jenengan tak paringi sarung purun. Purun nggih? Nggih pun, paringi mik ibuke, paringi mik. Tak paringi sarung. Purun mboten? Ora gelem ya wis. Ora gelem kok buke. Nggih mpun mboten purun nggih mpun. Sing purun mawon. Mboten enten. Ora usah nganggo pertanyaan angel, kok eneng pertanyaan angel. Delok to nggone TikTok kaya penak. Sopo sing butuh bedheki? Aku wis ngerti nek sing didepi wong oon kok dibedheki. Bedhekane yang sesuai. Mboten enten sing wantun. Ya wis nek ra enek. Tambah aman sarunge ra kalong. Lah kok rasa pertanyaan, ora pertanyaan takjak ngobrol, takjak omong-omongan. Ayo anak-anak, ada enggak anak-anak yang masih melek? Sing sunat ono, sing sunat pundi sing sunat? Kene nak sing sunat ae. Lah kene. Kene sing sunat kene. Tak paringi hadiah sing sunat. Mriki. Ndi mike ndi kene. Iki grupe kon ndi iki? Oh, Medalem Senori. Nah, kene. Mas operator nyuwun mike 1 Mas. Pundi? Nah, kene. Salim dulu toh. Ah, pinter. Dek, salam sik nang gone jamaah. Kene lungguh mbek Abah kan padha irenge. Kapelan iki. Kamu pakaiannya hitam-hitam, Abah juga. Makanya Abah pakai baju hitam, sarung hitam karena Abah ngerti kalau yang disunat sarungnya hitam, bajunya hitam. Nek lungguh ngene kan sing dianggap sing sunat cah loro. Salam ayo, salam Dek, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah kendel iki. Namanya siapa? Faka. Nama lengkap toh? Muhammad Aksin Lutfaka Fadli. Oh, panggilannya Faka. Sekolahnya kelas berapa Faka? Kelas 5. Kelas 5. SD apa MI? MI. MI. Nanti kalau sudah lulus pengen mondok enggak Faka?
Pengen mondok nggak di pesantren Faka? Hah? Apa? Pengen betul? Pingin. Pengen. Wis tahu ngomong ayahe apa ibuke? Sampun. Empun, angsal mboten kalih ibuke. Besar. Nah, ngono pinter. Faka nek wis gede, Faka kalau udah besar pengennya jadi apa? Apa? Polisi. Loh, tepuk tangan, tepuk tangan. Pengen jadi polisi, makanya Faka, yuk Pak Kapolsek datang itu. Semangat kamu nanti bisa jadi kayak Pak Kapolsek itu. Ya, sekolah sing tenanan, ngaji sing tenanan. Biar cita-citamu nanti tercapai. Sunatnya sudah apa belum, Faka? Sudah. Kapan sunatnya? Oh, udah 1 tahun ya? Belum. Oh, belum. Dadi pora sunate? Jadi. Kok ngerti nek dadi? Delok. Hah? Yo, engko nang ra dadi ka. Kok eneng. Dadilah, dadi cah pinter kok iki. Iki sholawatan iki sing njaluk Faka apa karepe ayah apa karepe ibu? Ayah. Oh, ayah, pinter ayahmu. Ayahe seneng sholawatan terus ngaji. Ki mung pas bareng duwe gawe to ki maksudnya. Bareng wong buah. Sampeyan rene buah to ora? Berarti ora patek ndesen sampean berarti. Wong iki asline acarane wong buah. Sampeyan ora patek ndesen. Ya ora apa-apa ngaji wis bengi-bengi ya Bu ya. Ndongakno cah iki. Cah iki pengen dadi polisi. Kok polahe to Kak? Nek ngaji nanti sampean nek ngaji? Benda. Endi? Benda. Benda. Nggone sapa nek ngaji? Pak Soleh. Pak Soleh. Wis sampai Al-Qur'an to dereng? Sampun. Jus pinten? 24. Lho, anake wong katur lho sik sakmene wis tuk jus 24. Nek buane kan jus apel, jus mangga, jus melon. Iki lho wis tuk jus 24. Pinter. Berarti sik kurang pirang jus khatame? 6. Kurang 6. Ngerti, Masya Allah. Ini anaknya khatam 30 juz, paling buane iso tekan 70 juz. Faka nanti nderek lomba to mboten? Ten sekolahan. Gak pernah. Neneng desa? Mboten. Ayah kerjane apa, Kak? Security. Hah? Satpam. Oh, security ayahe. Ibu? Ibu kerjane apa? Masak. Wis bener to, wis bener kuwi. Ayahe sing kerja, ibuke sing masak. Bener kuwi. Bener. Faka punya adik? Punya. Berapa adike? 1. Kakak? Enggak punya. Berarti cuma Faka sama adiknya. Iya. Adiknya cowok apa cewek? Cewek. Pengen adik lagi apa enggak? Enggak. Faka dadi kakak sing pinter ya. Kakak sing pinter. Ya udah, tak kasih sarung. Ngerti sarungnya Abah cap apa? Mangga. Mangga. Kene sarungnya endi? Ini ki hadiah kanggo sing sunat. Nah, Faka tak kasih sarung sing ono fotone Abah. Iki Anza series batik Kak, apik Kak. Iki cowok kena, iki cewek kena lho. Keren sarungnya. Anza series ono fotone Abah lho, comel. Maksudnya cowok melas. Ayo Kak koyo nggone TikTok ae. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga jos cis, anti suwek, anti jebol. Ngono. Ayo, sing banter. Sarung mangga. Jos cis, Jostis. Anti suwek. anti jebol. Anti jebol. Lah, sing penting aja dicantolno paku. Ya wis ki Kak. Terima kasih. Nggih. Tak sangoni. Sing sunat. Apane sing cair? Iki nyangoni cah sunat. Ya rasa akeh-akeh cah sunat tok. 100. Rasa nglirik. Iki 100.
Sik, nggo sangu sekolah ki lho, Kang. Heeh. Si loro, telu, papat, limo, 100 ki. Makasih. Saya tak tambahin. Iki Kang. Apane sing disebiar? Lah kon maju ra wani kok njaluk disebiar. Genah men tak taleni neh to. Aman. Nah. Wes, ya wis Kang. Pun sing pinter ya sekolahe ngajine. Wes. Salim to oleh sarung oleh dhuwit kok meneng ae. Mondok Kang, sampeyan dadi polisi, iso ngaji, keren sampean ya. Wes. Buat tangan untuk iki. Faka. Wes. Ndi sapa maneh? Kae Bu, Ibu kae. Kowe nek kono ae Bu, mboten usah munggah panggung kok. Kula kenten mriku mawon. Paringi mic, ayo paringi mic. Paringi mic. Ndi to? Ora enek petugase to. Panitiane pundi panitiane? Bu jenengan maju mriki lek ngoten Bu. Mbah. Iki sing biyodo ki ya do nondi to wong-wong ki. Lah kuwi sing dikek seragam kuwi mboten peladen to? Peladen. Derek-dereke. Wis dikek seragam ora gelem mergawe. Bu salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki ketara vokal iki suarane iki. Iki nek gak vokale hadroh ya tau karaoke. Nama Mbak, nama. Dwi Febrianti. Lho jenenge Dwi kok. Dwi Febrianti, mesti laire wulan loro. Nggih. Nggih to? Nggih. Ketara jenengmu Febri kok. Ya padha karo iki. Endi to? Gak. Oke angger Febrianti wis jelas wulan loro. Nek wulan 7 ya Yulianti. Kuwetara. Nek pas poso kae ya Ramadhani. Nek laire wulan Sawal ya Sawaliti. Daleme pundi Mbak Dwi? Prajekan. Prajekan endi yo? Jelu. Oh ya jelu. Nggih. Masa kuwi melok ngasem to jelu? Nggih. Ngasem. Aku ge piye yo tau ngaji tekan kono-kono mlebu ngawulon ngono jelu ki. Lho kok tekan kene sampean, Mbak? Nggih. Kalih sinten? Kalih niku ibuke. Kalih ibuke. Ya Allah, Mbak. Putrane pinten, Mbak? Kalih. Pun kalih putrane. Nggih. Ayahe nderek mriki mboten? Mboten. Mboten pundi? Teng griya. Ngono kuwi wong lanang iki modele. Sing wedok ngaji ya dhek ora gelem ngetota. Mboten napa-napa. Putrane kalih nggih. Sing nderek teng mriki niki putrane sing nomor pinten? Setunggal. Sing adike? Niki. Oh karo digawa. Nggih. Masya Allah. Top. Jelu dalane wis penak to rong mlebu ning ngulon kae. Sampun. Alhamdulillah. Gek biyen aku tau rono sik joglak-joglak ra karo-karuan kae. Wis cocok. Seneng aku. Saman vokal hadroh ya? Mboten. Gak suarane penak sampean asli. Nate to paling. Nggih. Ya tahu. Jajal saiki selawatan, jajal. Suarane mesti luwih penak timbangane vokale iki mang iki apa iki? Ki vokal gawe iki menang seragame tok. Jajal Mbak Dwi jajal. Jajal. Ndredeg Pak kula. Kok iso ndredeg iki lho sakmene adohe kok ndredeg. Jajal, ayo jajal. Ayo. Jajal. Ayo to Dwi ayo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Ki cara uripe ora ono jelu. Nah, sangingane uripe ono jelu. Tenan ki cara uripe ora ono jelu ngono. Wis to. Tenan. Jos jis tenan. Nah, uripe non jelu wis kena tandur, kena diang. Leres, Pak. Leres niku. Leres. Nggawe diang, tandur, mususi. Maton. Jajal cara uripe ra non jelu. Alah tenan wis dadi artis ibu kota. Nyanyi saiki nyanyi. Tak kei hadiah sarung kok. Leh, gak maksudnya gini, ternyata banyak potensi-potensi yang ada di kita tapi nggak tergali. Kula ngeten iki maringi semangat lho sing mbake sik semangate sholawatan oke, apalagi anak-anak. Ngono lho Bu maksudnya. Ayo jajal, jajal. Dewi senengane sampean lagu apa dangdut apa pop apa qasidah apa Lagu dangdut. dangdut. Jajal lagu apa jajal ayo. Ben ngilangi ngantuk lho Dwi, jajal. Ayo. Jajal. Aku lagi pertama DE salam ya aku wis ngerti nek DE seneng nyanyi. Ngono, tenan wi. Karo umbah-umbah niku ya mbek nyanyi. Lho korah-korah nyanyi. Jajal ayo. Ayo. Ayo to Dwi rasa isen ayo. Ayo. Agi to. Oh, lagu apa senengane sampean biasane? Ya lagu dangdut. Lagi lagu nopo? Lagu Evita Mala. Sing apa? Sing kae lagu Evita Mala kae. Dimanapun ada bayanganmu. Kuwi, gak to? Tok sing ndi jajal sing piye? Evita Mala sing ndi? Nyanyian rindu. Jajal piye aku? Pengen roh rindumu sak pira. Jajal ayo Dewi, jajal. Nyanyian rindu sing piye jajal. Aku iso to ora anu lho maksude. Ku nyanyikan lagu ini hanya untukmu. Masya Allah. Ku nyanyikan syair ini hanya untukmu. Walau jauh engkau di sana, hati rindu ingin berjumpa, hanya gambarmu yang selalu ku pandangi. Masya Allah. Tenan to, umpama uripe ora ono jelu. Tenan. Asli tenan, suarane ungkul tenan. Ayo lanjut Dwi. Wis to engko tak kei opahe gantine tandur telung kesuk. Ayo Mbak Dwi, aku seneng suarane sampean asli, ungkul tenan suarane Pak. Asli tenan. Jajal Dwi terus Dwi. Pak Grogi kok lali lirike? Ya gara-gara kamu ngelirik aku sampai lupa lirik lagu. Makanya biar ingat lirik lagu jangan ngelirik aku. Ya Allah. Ayo. Bulan sudah. Ayo. Bulan saja mengerti diriku, hatiku ini sedang jatuh cinta padamu sayang. Bulan saja mengerti. Ya Allah ya Karim. Aku gak apal lagunya. Tapi keren suaranya keren. Keren. Masya Allah, bulan saja ngerti kok kalau aku jatuh cinta padamu. Masa kamu gak ngerti? Kan ngono to bahasane kuwi karepe. Ngono lho. Wes stop. Sampean sering ngikuti ceramah aku. Nggih. Ten pundi maksudnya lewat YouTube, TikTok apa? Nggih lewat YouTube. Oh, lewat YouTube. Nggih. Wes subscribe. Sampun. Apa channelnya jenenge?
Abah Anza. Anza Channel. Anza Channel. Anwar Zahid. Nah, dah matur suwun. Ya wis. Wis to. Terus saya diopai kangge tandure 3 dinten. Leh, telung kesuk aja salah. Nggih 3 kesuk. Sekesuk piro biasane? 50. 50 sekesuk. Lah nek telung kesuk ya 150. Nggih. Heeh. Lah opae nyanyi ndek wau kula. Opae nyanyi. Nyanyi Sita Engkas engko tak do beli, ayo. Ayo Sita Engkas liyane kuwi. Jal, ayo. Mbek sarung kok. Ayo Dwi, liyane. Ciloro sik tak golekno iki. Ayo Dwi, ayo cepet. Nyanyi sing napa? Terserah. Ayo. Dangdut sing napa? Aku lali. Mosok sampean nyanyine isone mek kuwi tok. Selawatan mawon. Nggih, selawatan ayo, selawatan. Liyane selawat Jibril berarti saiki selawat Israil. Ayo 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 Dwi, selawatan ayo, selawatan ganti nggih, maksudku selawatan. Ayo. سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخاتجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخاتجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخاتجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخاتجة الكبرى وفاطمة الزهراء. Masyaallah. Paringi sarung, sarung paringi. Sing Anza gak ono? Hah? Telas ya wis gak apa-apa iku sing gold, mangga gold. Gak apa-apa. Ayo mbek kata-kata. Ketakei 6 kesuk. Ayo kata-kata, ayo sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Kalau nggak pakai ini, tak jewer nanti. Awas gak pakai sarung dijewer karo. Nyoh 300 paringno kono. 6 kesuk iki. Wes, salahe dikongkon ra gelem. Ra iso piye? Ya sampean kan yo iso ae to, Bu. Iso muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjaranipun 17 derajat. Kan iso to sampean. Wes. Aku ora pengen kok terus kudu apik suarane nggih mboten. Pun sedaya matur suwun Mbak Dwi. Matur suwun. Wis jam 12. Kok iso halah omahe sampean ndi engko tak ampiri tak critani dhewe piye sampai subuh. Piye, sampai subuh wis tak critani dhewe. Tapi rasa nganggo son. Ya omong-omongan ae piye. Kok iso. Lah aku ape wis halah jere. Kaya penak diampiri omahe langsung tak critani ngono ae. Matur suwun, aku suweneng karo wong katur, masyaallah. Ya Allah luar biasa wong katur. Ngapunten wau rontok telat. Kula mengko iki nggone marga mulya kono lho. Kek bawek wonge sing nang kono. Nek kene alhamdulillah wonge penak mau sathik. Penak to ngomongnya aku iso nyantai-nyantai.
Ini wonge akeh kae lelah petentengan tenan aku. Nggone nyelempet no katur kene iki wis tibae wong digawe. Niki asline jagani wong buah. Sampean kan ra buah mara rene. Ya wes pon, matur suwun sayang semuanya. Kula nyuwun ngapunten. Ya sok mben neh, Bu. Sok mben neh. Kula niki ya Allah pun ra oleh sambat, pancen wis tugase ya dilakoni. Kula nyuwun dongane jenengan, kula diparingi panjang umur, sehat, selamat, paringi kuat. Jenengan ya tak dongakno sedaya. Panjang umur, sehat walafiat, saged ibadah kanthi istiqomah, keluargane tambah sakinah, putra-putrine sholih sholihah, uripe tambah barokah. Al-Fatihah.